Number 1. Ritu mawur mangawur hawur wuran tengarane ngajurit kong maguru kong soto teko ya putula war pandriteng turanggesti ora kata ingkang bocel layu aku durung bisa nungko lakune Raden Kalabendana kepethuk kethek putih nyandange cara pendhita kowe sapa kowe pandhita saka Kendhali Sada Begawan Hanuman kowe sapa takon marang aku iya abdine Raden Brajadenta kawula ing Majapura aku jenengku Tumenggung Renggapati aku Tumenggung Renggapati yo di Kalabendana kok nyembah ning telapak aku nek tugele gulune aja belawanan aja Gusti Raden Kalabendana iki kesete si Anoman Rampungana lho kethek ogleng pitutur sapane ngepang sapa alas kowe ora patut nanding marang kridaku. Kowe wangune kowe tak cencang nganggo janggel. Tak rodhono gedhokan kanggo tolak omo jaran. Aja belawanan. Majurine ora katak keloi batang. Wah, mati saka tangan kremet dadi kelalaring tanganku legane ati. Ush! Waduh! Ha! Ha! Oh! Pahut! Wah! Endoge. Wah, edan. Ah. Os. Ah. Oh, oh. Ah, oh, oh. Oh,
ke yang ini kok lemir sani renek. As Mati rasa kowe ayah aku unta wah pudar golek pasaran racek besi. Us. Oh. Ah, hei, ah, oh. Ah. Ati. Ah, oh. Wah. Us. Jembar lapangan. Iya. Bola bali polah yang gede kok mungsuh ro ketek. Iya. Thank you.
orang karo ngakep udut ngobok jarikmu. Number 2. Buta Pandhawa Tata Keti Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Kana Margana Samirana Arayan Panca Bayu Wisian gulingan limo abang awadar samyo manguh mungsu iki gelap opo tadit miturut gelegeri kaya sipating menungso lumrah nanging kok bisa mabur kaya dewa kowe ngaku dhisik kuis kowe satriya ngendi sapa kowe jenengmu ngaku ndak takoni yen kowe tambuh menyang aku atmajane sang hyang jagat Girinata kekasihku Raden Guru Putra. Dos pundi? Atmajane Sang Hyang Jagat Girinata jenengku Raden Guru Putra. Sewu lepat nyadong deduka bebulun. Mboten ngertos menawi penta duka atmajanipun Sang Hyang Jagat Girinata. Kue ngaku buta ngendi dang kamu sapa kue percikamu kula menika wadya bala saking dandang manguri kelar sabdinipun Sang Hyang Bathari Durga nami kula Dekya Kala Durgausa kue balane Bathari Durga jenengmu Kala Durgausa oh inggih pancen keluhuran dawuh timbalanipun Hyang Adi Pepulun kue ngendek lakuku nggonku ngambah dirgantara bakal nganglang jagat aning perlu apa awratipun kula nampi dawuhipun Kanjeng Ibu Sang Pandya Bathari kula kadhawuhan ngupaya ali warising para Pandhawa menika dados klilipipun Ratu Gusti Kurona Lindro ing Nuswarukmi Prabu Wirombo menawi kula saged mejahi turuning para Pandhawa lan ahli warising para Pandhawa badhe ageng ganjaranipun kowe bakal golek ahli warising para Pandhawa kowe inggih pancen mekaten yen wis ketemu badhe kula pamrih pejahipun ahli warising para Pandhawa wis weruh dalane nyang negara Ngamarta dereng semerep nek kowe durung weruh dalane nyang negara Ngamarta kene nengo ngarepku kene kelakon tak tugel gulumu jos pundi nek kowe arep golek ahli warising para Pandhawa tak dudui dalane nengok ngarepku kini tak tugel gulumu lak sebabipun melek omripatmu ngurungokno gobokmu iki duduat majane Sang Hyang Jagat Girinata
sejatine putra unggul pawenang atmajane Penenggak Pandhawa. Putrane Raden Werkudara aku Nalendra Pringgandani. Prabu Harya Gatotkaca kekasihku. Yata laruta saking Budha Sang Guru-guru. Yen mutusa sang Sri keloloh kandaku diwasta arep golek yali mari sing Pandhawa lha kok enjo-enjo nglakoni anak Werkudara kok ya ngaku nek anak Bathara Guru mula kok enjo mabur kowe bakal gendak sikara menyang aku. Aku golek yali waris sing Pandhawa malah kepasang yoga. Nek pancen kowe anak Werkudara tak tanting kowe bangga apa nutut. Nek bangga arep apa, nek nutut arep apa. Nek bangga tak rampungi nyawamu. Nang yen kowe nutut nyembah ning telapak aku kene kanggo penebase nyawamu. Tekoni kancamu piro ijen bisa ngerampungi ngendelake gede durmu aku ra bakal mundur sejangkah ketok melang-melang dadamu dodok ora kelakon jengkelang kuandamu watan ora noleh layang ama aku ra bakal mundur sejangkah tanding lawan berpadam. Ya telang ninggalan ya naklara padang cara tinon wir kekonan
Ramondo. Mantep labuh na gare tangan iku yo pukul besi lir sang para wadya tambak duk perang lanak kapi bala aja girang gumuyu ngatetep labuh nang kare papan sing jembar tan pisan nyeh bantu kadang kang we madang siung pengapit ah sembah idri jeneng kadang kadang kanca punta pandhawa tata kadi saya Yeah.